Bismillahirrahmanirrahim. Ummati utawi umat ingsun hadihi kang iki ummatun niku umat marhumatun kang ditangtuaken kang diwuhi rahmat. Laisa oranono alaiya iku tetep ngatasi umat azabun apa azab fil akhirat innama azabu pasine utawi azab ya umat di dunia ing dalam dunia alfitan iku pira-pira fitnah wa zalazilu lan pira-pira kapayahan wal qatlu wal bala lan balahi angusap sirah rosal yatiming sirah yatim hakada kieu ila muqaddam resihi itu makamaring dalam makan sirahe yatim waman lan ayana wong waman utai wong lahu iku tetap kadue siman iku ikut siman abun utai abi hakada kayak iki lah kieu ya. Ila muagirasihi tu makamaring tempat ujung sirahe siman yatim. Inna Allah satune Gusti Allah taala inda azala iku tatkala nurunkeun ya Allah ahatan ing ayeuna bahaya sawiji minas sama saking langit alal ardi ing atase ahli bumi suripat maka den pegosakan ya ahad an umaril masjid saking pira-pira wong kang ayeuna ngaramikeun masjid suripat pengkolkeun. Inna wasatan Gusti Allah istalaso iku ngaluluskeun ya Allah hadadin ing iki agama li nafsi kadue dat Allah wala yasunana patut anana patut lidinikum kadue agama sira kabeh ila sahau angin apa bagiran wa husnul khuluqi lan bagus akhlak ala eling fazayinu gindingan sira dinakum ing agama sira kabeh bihima kalawan husnul khuluqi lan sahau inna bagada satuna lebih bener-bener pirang-pirang wong lanang ilallah munggul Allah ala dul kismu iku kang demen mumusuhan. Innal ladina satana akayasnauna kang migawe ieu si aladina hadihi surata ing iki naon patungnya gambar patung ya azabu iku bakal disiksa ya aladina al yaumal kiamat ing dalam dina kiamat sok ngajieun ya sahu teh gawe-gawe ayu kalau maka dicopkeun lahu kadue lazina ahyu nguripakeun sira kabeh maing barang khalaqtum kang geus ngadamal sira kabeh ing ma innallaha ta'ala Gusti Allah amaran iku marantah ya Allah ingsun bi mudaratinas kalawan ngulilingan manusia kama amarani kaya oleh Yesus marantah ya Allah ingsun bi qomatil faraid kalawan ngadegakeun pira-pira fardu. Innallaha ta'ala jala iku ngajadikeun ya Allah maing barang ya rujuk kang metu si Mamid ibni Adam masalan ing masalah sawiji di dunia kadua dunia. Innallaha ta'ala jawadun iku kang akeh lomane yahibu mikademen ya Allah aljuda ing kang loman wa yahibu mikademen ya Allah ma'aliya ing pira-pira dukur ma'aliyal akhlak ing pirang-pirang luhur akhlake. Wayakrahun meka bendu iya Allah sapaha ing tukang aina ngahinakeun sapaha ing rasia dukur hakir wong kang ngahinakeun akhlak saha judul lah
Innallaha satune Gusti Allah ta'ala dia iku mikrida ya Allah li hadil umat kadue kila iku umat al yusra ingkang kegampangan ingkang gampang Wakil me kebendu ya Allah laha kadue isi umat al usra ing kemuliaan salah sahagikan umatnya Innallaha satune Gusti Allah ta'ala sayyidun dikawang kang tatakon kula rening saban-saban wong kang ayeuna ngangon ama saking barang istarahu kang ngangon ieu siroin ing ma ahapido anata ngaraksa sira zalika ing kila ikima amdaya aku apanya atawanya nyakeun ahapido anata ngaraksa ieu siroin zalika ing kila ahapido anata ngaraksa sira gitu ya atau ngaraksa ieu siroin zalika ikima amdayahu apanya nyakeun siroin ing zalik hatta yusalu sehingga den takon arojul sepong lanang ngan ahli baitihi saking ahli baiti isi roin rajua Allah kene inawazat ya kata baiku nuliskeun ya Allah fi umul kitab ing dalam umul kitab qabla ayalukum dalam sadurunge tang adam menawa samating pirang-pirang langit ke ardi nulis innani satune ingsun ana tegas ingsun ar-rahman iku kang kasipatan rahmat iku pangeran kang kasipatan sifat rahmat kalak tumidamel ingsun ar-rahim ing aina kawelasan wasyaqtu lan aina nyigar ingsun laha kadue ieu si laha kadue rahim isman ingaran sawiji min ismi saking ngaran ingsun paman wasalahu maka tay sapa wong wasalahu iku nepungan yasiman ing rahim wasaltuhu maka yakti nepungan ingsun ingman waman qata lan wong kang megatkeun yasiman ha ing rahim qatatuhu maka megatkeun ingsun ingman innal mu'min satuhune mukmin la yajusu karana najis mukmin ya satun Gusti Allah taala lama khalaqa sama-sangana Allah al khalaqa ing makhluk kata maka nulis ya uruskeun Allah biadihi kalawan kakawasan Allah dat Allah ala nafsi ngatas dat Allah gitu jadi kang kakawasan Allah nafsi ngatas dat Allah ina rahmati satuna rahmat ingsun taglibu iku ngalindi ya rahmat godobi ing benda ingsun Innal marta satuna wadon untuk bilu iku madap ya si marah fi surati syaiton ing dalam bentuk setan. Watut bilulan mungkur ya si marah fi surati syaiton ing bentuk setan. Paidara maka tekan ningali adukum sapa sawi sira kabeh meratan ing wedon pajabat maka kadi-kadi ngageaken ya si imroah ing ahad paliati maka becik nekani ya si ahad ahlahu ing pamajikane ya si ahad. Paina zalik maka satuna iki ahlahu yarudu iku bakal balik ya si jalik ma ing barang pinapsi kang tetep ing dalam atine ahad innallaha ta'ala liyanduro yakti baka layanduro yakti bakal ngahukuman ya Allah lil kafir maring kafir walayanduru lan ora nono aina nulungan ya Allah ilal muzhi maring wong kang aina memewahan walaqad hamalat lan teman-teman ngagawa Sulaiman bin Daud arihu opo angin wa huwa halu tawi Sulaiman bin mutakin di wong kang cingogo Pak Ajaba maka kari-kari ngarasa ujub ya Sulaiman wahtalan ngarasa gubana ya Sulaiman pinapsing dalam atine Sulaiman Paturiha maka den alungkeun ya Sulaiman bin Daud ala ardi ngatas luhur bumi. Inna haba ma satuane leuwih dipikade bana-bana barang yaqulu kang ngucap ala sapa abid dasta kula tatkala hudang isabid minawi saking dari abid. Iku lapad subhanalladzi yuhyi al mauta wala syai'in qadir. Innallaha ta'ala la yanduru ikorano rahmatan ya Allah ila surikum maring manusia kabeh. Wala ila lan ora ing atas pirang-pirang ayana bagus ajsamnya
adsabikum layan dulu iku orang ningali ya Allah ila surikum maring bentuk sira kabeh wala ila adsabikum lan orang maring jisim sira kabeh wala ila malkum lan orang maling harta sira kabeh walakinan dulu tetapi ne aina ningali Allah menilai atau tetapi ne menilai ya Allah ila kulubikum maring pira-pira harta sira ati sira kabeh wa amalikum lan pira-pira amal sira kabeh. Inna Allah la yardai kana ridha ya Allah ya bi kada abdi ni Allah mumin kang mumin idza zahabat tatkala maut bisipati sapa kalawan aina bisopiyahi kalawan idza dhahaba tatkala maut ieu si mukmin bisopihi kalawan getih si mukmin min ahlil ardi saking ahli bumi pasobaro maka sabar ieu si mukmin wa tasabalan gawe kenal si mukmin bisawabin kalawan sawab ganjaran dunal janati salian surga. Sopiah nya Inna usatan Gusti Allah Ta'ala laidimi kana ngadolim ya Allah almu'minin wa mu'min hasanatan kalawan kabagusan sawiji yuto kang den awehi alaihi sapa ing atas hasanah fi dunya ing dunya wa sabun ganjar alaihi ing atas si hasanah bil akhirati dalam akhirat sapa alaihi wa amal kabeh apa ta ing kafir payeto maka iku den wehi ya si kafir biasa nanti kalawan maka iku den wahi biasa nanti apakaun kabagus kafir di dunia yang dalam dunia hatta idap dos sehingga tatkala ayeuna nerusakan ieu si kafir ila lahirati maring alam akhirat lam takun maka ora nono lahu iku sapare si kafir sanatuna kabagusan sawiji atau kamalian awehi sapa alaihi yang atas si kafir khairan ing ayeuna khairan ing kabagusan sawiji. Inna wa satengah Allah ta'ala lak baik kana narima ya Allah min amal saking amal ilama angin amal kana kongono ieu si malawi ketep pada Allah khalisan hale murni iku kang murni wabtugi lan suprih bihi kalawan ma wajhu perida Allah inna min hakil walid satuhune saking hak kang duwe anak ala waladihi ing atase wajib ing atase wong tuane ieu si walid waladihi walad wajib ing atas walad hak kang duwe anak ala waladi wajib ing atas anak ke ieu si walid ayu alimahu apa yang tangawurukan ieu si walid ing walad alkitabata ing tulisan wa hasilan yang tangga bagusaken ieu si walid ismahu ing ngaranna ieu si walad wa ayu jawi jahulan yang tangawinkeun ieu si walid ing walad idza balaga tatkala balik walad. Inna min sunnati satuhune saking sunat ing sunat pas satuna saking tarekat gitu ayah rojo apa yang tamat rojo sepong rajan rong lanang madaibi sumerta tamune rojul ila babid dari maring lawang dar desa umah lah maring lawang umah inna min syarri nasi satuna lewi ala manusia ing dalem mung Allah manjilatan apane martabate yaumul kiamah ing dalam dina kiamah ar-rajula iku wong lanang yubdi kang den tekan ieu rajul ila imrati maring imraate ieu si rabina ieu si rajul wa tubdi lanakani ieu si imraah ilaihi maring rajul sumayan suruh maka kari-kari nyebarkeun jan suruh nyebar luaskeun ieu si rajul siroha ing kaalaane ieu si imraah. Ya sateng Gusti Allah taala yebi kumakademan ya Allah asah la talik ing ayeuna wong kang lemah lembut atoliko kang marah mae budi kang marah mae naon marah mae lah budi pakartine heula kitu marah mae wajahe heula. Inna sateng Gusti Allah yebi kumakademan ya Allah arif ko ingong kang welas bil amring dalam urusan kulisa kabeh amar. Inna Allah harama
ngaramkeun ya Allah alaikum atas kabeh ukul ummahati ing melarane pira-pira biang wa da banat lan ngubur ayeuna ngubur naon wa da banat anak wedon waman an lan nyegah wahati lan menta wakari halan mika sengit ya Allah lakum kadai sir kabeh kila waqala ing lapad kila waqala wa kasrata soalan loba tanya kila teh mencek paras lemah loba ngomong waqala lan lapad kola kieu lain wa idaatal malan ngamubadirkeun nyanyiakeun harta mudadirkeun harta innallaha ta'ala yudni iku marakakan ya Allah almini perang-perang mumin payadau maka marnahkeun ya Allah alaihi ngatasé mumin kapanahu ing aina pertulungane ya Allah wa yasturuhu lan nutupan ya Allah ing mumin minanasi saking manusia wa yaqariruhu lan netepen ya Allah ing mumin bidunubihi wa yaqariruhu lan yuqariruh netepen ya Allah ing mumin bidunubihi kana dasane mukmin ya kul mangucap ya Gusti Allah atarifu ana tawarruh sira dan ban kada ing dosa ieu atarifu ana tawarruh sira dan ban kada ing dosa ieu ngocok ya gulu maka ngucap ya mumin naam ai Rabbi sumuhun pangeran ingsun pangeran ingsun hatta ida koros sehingga tatkala netepkeun ayeuna pangeran Rabbi Allah Rabbi ing aina mukmin bidunubihi kalawan dosane mukmin waro ala ningali si mumin pinati ing dalam awak si mumin anu satune mumin qad alaka iku nyata pisan tilaka si mumin kala ngado ya Allah pa ini maka satune ingsun qasatar tu iku teman-teman nutupan ingsun aing dunub alaika ing atas sira pidunya ing dalam dunia wana utawi ingsun apiru iku ngahampura ingsun aing dunub laka kade sira agama ing dalam dinaiki sumayuta maka kari-kari den wehi ya si mumin kita bahasan hati ing catatan kebagusan mukmin dia ini kalawan tangan-tangan mukmin wa mal kafir ana pun tawi kang kafir wal munafik lan mutai payakul maka ngucap ala sadu sapa pirang-pirang saksi ngucap haula illadina kazabu utawi kilah iki alladina iku ngake kang agorohkeun ya alladina ala rabbi meta sepangerane alladina ala eling-eling laknatullah ta'ala Allah nadalim ini kata ngasih dalim inna allaha yuhibbu makadaman ya Allah idza amila tatkala migawe adukum sapa salah saja kabeh alam malaing amal ayut kinahu ing arab yanta naon yutkinahu yutkin ngabagusakeun jahading amal ini satu ingsun lastu orang ono ingsun astamilu iku marentah migawe ingsun hadaning saja hatta usyira tahu sehingga nyaratkeun ingsun ing ahad innallaha ta'ala yajabu ngarasa naon ya jabu kaget ya Allah amin sailin saking wong tatakon ya selalu kang jijil ki si sail gelo jannah ing salian surga wa mutin saking wong kang aweh yuti kang dewaiki ieu si mutin digairahi karena salian Allah wa mutadin lan saking wong kang jaluk aina pangraksa ya ta'awadu kang jaluk pangraksa itu muta'awid min gairi nari saking salian arang inna ta'ala yaqulu ngucap Allah ana utawi ingsun salisu syarika ini bahasa lakinya salisu syarika ini benar utawi ingsun salisu syarika ini iku kang jadi nomor tilune kang rerejengan malam yahun selagi orang no khianat ahadukum sapa salah sawijine ieu si syarikayan
sahibahu ing bature ahad fa idza khana maka tatkala hianat ieu ahad ing ayeuna sahib kharajtu maka keluar ingsun min bainihima maka tengah rahmatan atawanya maka orang ngarahmatan ingsun bima in bainihima atawa kumanya saya tidak salah nama main bainihima saking ing antarane sarikayan Inna wasatan Gusti Allah ya azabu la yu'azibu ikonong nyiksa ya Allah bidamil ain kalawan cai panon wala bikhuz nil qalbi lan aina keprihatinan hati walakin yu'azibu dapat nyiksa ya Allah bihada kalawan iki kala ngadauh ya Nabi wa salam isarah ya Nabi ila lisanihi maring Kangjeng Nabi lisane Kangjeng Nabi lisan Oh yarhamu atau mikasi ya Allah wa innal mayit lan satune mayit yu'azibu iku bakal jika mayit dibuka kalawan sabab nangis ahline ieu si mayit alaihi kana hara mayit Inna Allah ta'ala yaqulu iku ngado ya Allah idza akhata tatkala ngarap sira karimatae ing kamuliaan roro karimatae abdi ing kemuliaan rone hamba ingsun dua mata berarti dua mata kalimat iduna ing dalam dunia lam yakun maka nono lahu kadue yes abdi indi ing dalam sana ingsun jajaun opo pembalasan ila jannah ingsun inna Allah ta'ala harama ngalingi ya Allah lan ari ngatas neraka man ing wong kala kang ngucap siman la ilaha illallah yabtagi kang nyepri siman bidzalika kalawan iki qala ilaha illallah wa Allah ing wa ridha Allah Inna Allah ta'ala yaqulu yaumal qiyamah ainal mutabun aina al mutahabun utai wong kang salih naon utawi wong kang saling mika cinta lil jalali kadue keagungan ingsun utawi endi iku endi al mutahabun utawi wong kang sali endi al mutahabun utawi wong kang sali mika cinta li jali kado ingsun al yauma ing dalam dina iki udilluhum ngiyuhan ingsun ing aina mutahabun pidili ing dalam ieu ingsun yauma ladila ing dalam dina orana ieu iku maujud ila dili angin opo dil ingsun Inna ta'ala ana utawi ingsun ma abdi ketu semerta hamba ingsun ma zakaroni selagi ehling yes abdi ingsun wa taharakat lan usik biserta ingsun kalawan ingsun sapa tahu opo biwir rorone yes abdi Inna ta'ala yaku iku cepi ina dan satune hamba sahih tu iku sahih sohah tu nya satu ne hamba sohah tu iku nyegerkeun ingsun abad jismahu ing awake abad wa wasatu lan ngajemberkeun ingsun ala ing atas abad bima syiati ing dalam keuripan abad yamdi kang ngaliwat ala ing atas abad khamsatu an awamin opo 5 tahun layapidu kang ana ziarah ing Ka'bah layapidu kang oranono ziarah yesi man ilaya maring ingsun layazuru baiti bahwa Ka'bah kang oranono ziarah yesi man ilaya maring Ka'bah ingsun ala mahrumun maka yakti kang den aling-alingi Inna Allah ta'ala yaqulu ngucapi Allah li ahlil jannah ya ahlal jannah apa yaqulu ahlal jannah labbaika rabbana wa sa'daik aduh kebagjaan Tuhan demi kebagjaan Tuhan walau khairu tawi kebagusan piadaika itu keping dalam sanding Tuhan supaya kulu maka ngucap iya Rabb Allah Rabb hal itu mana tapua sira kabeh payakulu ngucap ala jannah
wa malana iku opo lana wa ma iku opo utawi barang kang tetep kaduwe kita wa ma utawi opo lana iku tetep kaduwe kita lanardo wa ma utawi opo lana kaduwe kita lanardo iku ora rido ingsun sadaya waqad ataita hale teman-teman nus ngawehi Tuhan ing kita ma ing barang lam tuti kang ana ngawehi Tuhan ahadan ing wong sawiji menhoga saking makhluk Tuhan payakul maka ngucap ya Allah Rabb ala anat eling-eling utitu ngawehkeun ingsun ing sira kabeh afdala ingkang leuwih unggul menjalika tinimbang saking ikilah iki payakuluna maka ngucap ieu ahlal jannah ya Rabbana wa ayu syai'in utawi endi-endi sawiji-wiji afdal kang leuwih utama ieu syai' menjalika saking ikilah iki payakulu maka ngucap ya Rabb ukilu ngahalalkeun ingsun alaikum uhilu ngahalalkeun ingsun alaikum mengatasi sira kabeh ridwani ing kariduan ingsun pala asqatu maka ana bendu ingsun alaikum ngatasi sira kabeh ba'dahu ing dalam sausena ayeuna ridho abadan ing dalam salawase innallaha ta'ala tajawaza ngahampura Allah li ummati kadhe umat ingsun amma hadasat saking barang kang ngomongkeun bihi kalawan ma anfusuhum opo ayeuna awak dheweke ieu si umat malam tak mal selagi ono amal bihi selagi ono amal ieu si umat bihi kalawan ma atakalam atawa ngomongkeun ieu si umat bihi kalawan ma idan wasatun gusti tajawaza ngampura ya Allah anu mati ingsun laing barang wasat kang mangmang bihi kalawan ma suduruha opo atine ieu si umat malam tak mal selagi ono migawe ieu si umat bihi kalawan ma atakalam atawa ngomong ieu si umat bihi kalawan ma